Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinispuh dalah para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dalah sesepuh umarok, dinangkung dateng Bapak Ki Haji Abdurrahman, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Wonoyoso Bumirejo Kebumen. Boten kita supaaken ingkang mewakili Bapak Bupati Kebumen panjenenganipun Bapak DRS Wahid Tamam Kapakesra Kabupaten Kebumen. Hadirin hadirat hafidzakumullah. Siang sonten menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum Wonoyoso ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka haflah at-tasakkur ala ikhtitamil Quran wal kutub. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum Wonoyoso Bumirejo Kebumen. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum Wonoyoso ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, menawi wonten lare ngaos Quran dinangkung wonten pondok, kula kepingin ngejak jenengan sedaya ngemot-emot sejarah. Sejarah dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika kagungan wayah kalih Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Sayyid Hasan wajahipun mirip Kanjeng Nabi. Sayyid Husain bodinipun mirip Kanjeng Nabi. Nalika Sayyid Hasan Husain tasih alit, asring geguyon kalian Kanjeng Nabi, wong Nabi menika eyangipun piyambak. Kadang-kadang Sayyid Hasan menika nunggangi pundake Nabi sisih tengen, Sayyid Husain nunggangi pundake Nabi sisih kiwa. Niku. Lajeng Kanjeng Nabi lari-lari kecil wonten ngajeng Masjid Madinah. Wayah kekalih menika teng pundake Kanjeng Nabi. Nuwun sewu, tiyang menika menawi kalian putu anane mung seneng karo seneng, leres. Nabi nggih ngoten. Kula gadah putu stri naminipun Marsali Khairina. Putu kula menika nyebut kula Mbah Kakung mboten saged. Le nyebut Patung ngoten niku. Kula ya teko seneng ngono wae wong putu kula. Kula maknani sing apik, tegese Patung ki panglima teragung ketemu. Doa dari sang cucu. Kadang-kadang kalau wangsul ngaos, patung ngoten niku lho. Kalian bojo kula nyebat Mbah Putri mboten saged nyebat Pati ngoten niku.
Bojo kula ya teko seneng, tegese pati panglima tertinggi. Doa dari sang cucu ngoten niku lho. Ngoten niku. Nabi geguyon kalian wayahipun. Kanjeng Nabi lari-lari kecil wonten ngajeng Masjid Madinah. Sayyid Hasan nunggangi pundake Nabi sisih tengen, Sayyid Husain nunggangi pundake Nabi sisih kiwa. Sing nunggangi Nabi namung wayahe Kanjeng Nabi. Nabi melajar kalih wayahipun teng pundak ngeten. Para sahabat sama preso wonten ingkang sanjang, ya Hasan Husain nikmal jamal jamalukuma. Hasan Husain api-api tunggangan ki tungganganmu wong nunggang Nabi kok. Nalika Nabi dipun aru-aru ingeten, Nabi mboten jengkel, mboten duka. Nabi malah ngujeng lajeng ngendika, "Na'am ashabi wa ni'mar raqib huma." Bener sahabatku, api-api penunggang kuwi Hasan Husain. Begitu akrabnya Nabi dengan sang cucu. Sinareng Sayyid Hasan Husain sampun wancinipun ngaos Kanjeng Nabi nimbali guru ngaji asmanipun Zaid bin Sabit. Nabi ngendika, Zaid putuku Hasan Husain wulangen Quran. Ngoten Kanjeng Nabi. Zaid bin Sabit matur, Nabi lawang Quran temurun dateng panjenengan kok malah kula mucal wayah jenengan dos pundi. Nabi ngendika, bener Zaid, Al-Quran temurun yang aku ning aku marem yen putuku sing mulang seliramu. Ngoten Kanjeng Nabi. Wis to Hasan Husain wulangen Quran. Nabi saged mucal piyambak wayahipun serahaken tiyang lintu. Nabi saged mucal. Ewa semanten keng wayah serahaken tiyang lintu. Kula menawi kula gumun menawi wonten tiyang pun mboten saged mucal, kok putrane ora serahke nang pondok kula gumun. Wonten mboten Pak niku? Dugi mboten tiyang ini. Wis ora tayang mulang ora serahke nang pondok anake. Ngertos tayang mboten niku? Mboten niku. Napa cara mriki tayang niku? Nabi dawuh, wis to Zaid, Hasan Husain wulangen Quran. Estu Sayyid Hasan Sayyid Husain dipun wucal Quran dening Zaid bin Sabit. Sinareng Sayyid Hasan Husain sampun milai ngaos, Kanjeng Nabi asring ngarohaken teng papan pengajian. Nabi ngontrol, Zaid putuku mangkat ngaji apa ora? Nuwun sewu wali santri mriki cok ngontrol teng pengajian mboten kira-kira niku. Mboten niku Nus. Pintu wekdal Nabi ngontrol malih, Zaid putuku mlaku ora pikirane cerdas apa ora? Ngoten niku. Inggih Nabi wayah jenengan kekalihipun cerdas-cerdas sedaya. Lintu wekdal Nabi ngontrol malih. Zaid piye putuku lek ngaji tekan apa, bisa maca apa? Nabi selalu ingin mengetahui perkembangan pendidikan sang cucu. Ngoten niku. Zaid bin Sabit matur, Kanjeng Nabi, menika wayah panjenengan Sayyidina Husain sampun saged maos surat Al-Fatihah. Nabi seorang nabi dipun kabari wayahipun saged maos Fatihah, bungae ra karo-karuan Kanjeng Nabi niku. Persis kata jenengan duwe putu iso SMS bungae ra karo-karuan niku lho. Iso Sherlock bareng niku lho. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Nabi, seorang nabi kagungan wayah saged maos Fatihah, bungae ora karo-karuan. Akhiripun keng wayah Sayyidina Husain dipun timbali dening Kanjeng Nabi. Husain jare wis bisa maca Fatihah. Jajal maca mbah ngrungokno. Ngoten lho Kanjeng Nabi niku. Estu Sayyidina Husain maos Fatihah, Nabi mirengaken dawa cendake pas, kandel tipise pas, remen sangat. Kados Quran wau teng mriki mirengaken
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nabi bungah sangat mireng keng wayah saged maos surat Al-Fatihah. Saking bunga-bungai Kanjeng Nabi madosi sing mulang ngaji Zaid bin Sabit. Nabi ngendika, Zaid keterima banget Zaid, sliramu telaten mulang putuku nganti bisa maca Fatihah. Zaid, aku bungah banget saking bunga-bungai atiku Zaid, kaya wedhus sak kandang kowe kabeh. Nabi ngendika. Dadi Nabi kada wayah iso maca Fatihah ngupahi sing mulang ngaji wedhus sak kandang. Cara mriki ra kudu wedhus sak kandang, lele sak blumbang ora apa-apa. Aja sak blumbang lelene loro. Mila menawi kataman Quran mau terima urun napa jago siji, Allah niku mboten imbang. Itu malah barangkali bentuk pendoliman nggih mboten. Was gitu dolimin niku. Kula tiyang sepah wajib mernahake putrane niki supados hormat dateng sing mulang ngaji. Niki contoh Nabi. Lho ingkang badhe nyonto Nabi sinten meneh mboten kula panjenengan sedaya. Leres niku. Mila asma wayah kalih Sayyid Hasan, Sayyid Husain diabadikan dalam Al-Barjanji. Marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairat da'i. Wingi sonten kalau ngaji teng Patuk Blingor Ambal, kula mau selawat terbangi saged ngiringi teng mriku. Ngoten Patuk Blingor mriku. Marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, faktafat minhul puturu, monggo mislahus nikma ro'aina, qattu ya wajhas sururi, qattu ya wajhas sururi. Monggo sareng marhaban ya nurul aini, marhaban jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairat da'i. Monggo sareng anta samsun antabat terun, anta nurun fauqa nuri, anta samsun antabat terun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghalib, anta misbahus suturi, anta misbahus
marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya ampun alit manah gadah putra wonten pondok pesantren. Nuwun sewu, teng tanah Jawi niki tiyang kang paling kendel sanget nantang londo niku santri pondok. Menghimpun kekuatan perang mungsuh londo gangsal tahun. Santri kala wau naminipun Antawirya. Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo tengen Mbah Ki Haji Hasan Besari sing turunaken Gus Mukhlas Ponorogo niku. Antawirya dadi santrine Ki Haji Nur Sodik Tegal Sari Jetis Ponorogo. Antawirya ngaji tafsir Jalalain tengen Mbah Ki Haji Baidowi Santren Bagelen Purworejo ingkang semari wonten Budikan Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Mbah Baidowi gadah putra Mbah Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Mbah Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi. Kelahiran Palembang TIY Purworejo. Niki sejarah. Antawirya ngaji ilmu zikir tasawuf tengen Ki Haji Taftazani Kartosuro sing semari teng Kayu Lawang Meranti Purworejo. Antawirya ngaji ilmu kekebalan tubuh, ilmu hikmah, ilmu kanuragan tengen Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kanuragan iki cara banser bangsane nguntal gotri bareng. Pring petuk bareng bangsane kayu stigi. Mudeng mboten niku. Niku. Antawirya menika Pak, putranipun Sultan Hamengkubuwana kaping 3 garwa saking Pacitan. Antawirya menika kagungan asma Kiai Abdul Hamid. Antawirya seda dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Sampun nate prisa Pantelosari? Kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih meraung-raung kesakitan, menangis karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng betul. Antawirya niku Pak, nuwun sewu. Patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan, ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga tinitihan sesekaring bawana. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Antawirya menika menghimpun kekuatan perang musuh londo gangsal tahun 1800 langkung dumugi 1803 doso. Antawirya namanya oleh pemerintah diabadikan menjadi nama kampus negeri di Kota Semarang, di Peleburan. Bahkan namanya oleh pemerintah diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri Pak niku. Asmanipun asli Antawirya, asmanipun Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asma komplite, asmanipun sempurna komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Guas Larong. Apal? Dadi kiai kangelan ngapalke barang lho. Kadang-kadang wis ngapalke ora diundang kok. Untung wis talung ngulum ngundang, nintune lak mboten nggih mboten iki lho.
Mila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang, mresani kamar peninggalan Pangeran Diponegoro wonten kantor Karesidenan Kedua. Sekarang namanya Bakor Wildua, dekat bekas kantor BPKRI pertama teng Magelang. Diponegoro gadah tilaran 3, Quran, tasbih, Fathul Qorib, kitab pesantren. Kenapa Quran? Beliau seorang muslim. Kenapa tasbih? Beliau ahli zikir, bahkan torekoh. Profesor Dr. Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh torekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan, one team press ngendika Diponegoro torekohipun Satoriyah merangkap Qadiriyah. Ngoten niku. Tilaran kaping 3, kitab Fathul Qorib, kitab madhab Syafi'i. Niku. Maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Nuwun sewu, trawehipun kalih dosa rekangan. Subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nganggo usoli, bar salat wiridan. Cara mriki jenengane Nahdlatul Ulama. Diponegoro. Mila tiang Bumen gadah singiran sing isine yen salat, bar salat aja bubar yen durung rampung wiridan. Kula nate mireng teng Bumen. Salat sunat ojo nganti ketinggalan, monggo nunggu imam sinambi puji-pujian, imam rawuh dikamati panjur salat, ojo bubar yen durung rampung wiridan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sunan Geseng murid Sunan Kalijogo bangun masjid ing Loano Purworejo, tekan saiki bangunane isih ana, pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo, monggo. Allahumma barik lana fi Rajaba wa sa'bana wa balighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa sa'bana Ramadhana. Bahrofingi gloning simbah Imam Puro, Mbah Zarkasi eyang kiri Sumantoko, sawung galih Pangeran Jayakusuma, awu-awu langit eyang Temang Tipo Menggolo. Allahumma barik lana fi Rajaba wa sa'bana wa balighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa sa'bana wa balighna Ramadhana. Masjid Loano, masjid santren ing Bageleng, masjid Cangkrep
ngalor iku kabeh masjid kuno tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ing Purworejo. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Mila panjenengan sampun tepat sanget pasrah putra wonten pondok pesantren. Rumiyin Pak Bu nuwun sewu wonten tokoh pendidikan nasional. Asmanipun Dr. Dawes Dekker. Siapa itu Dawes Dekker? Multatuli, Setiabudi, mereka yang belajar sejarah semuanya kenal. Dawes Dekker menika Bu nuwun sewu menika landi dipun kirim teng Indonesia untuk merusak bangsa Indonesia. Sinareng dumugi Indonesia, tepang kiai, tepang santri, pikirannya berubah. Ingkang sawau badhe merusak bangsa Indonesia, akhirnya bergabung dengan pergerakan bangsa Indonesia, bahkan semangat keindonesiaannya kadang-kadang melebihi bangsa kita sendiri. Niku londo, ngoten niku. Akhiripun Dr. Dawes Dekker sinareng tepang kiai, tepang santri gadah pemanggih ngeten. Kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Cara Jawane, yen ora ana kiai lan pondok pesantren, greget mbela bangsa wis rusak wit biyen. Bersyukurlah bangsa Indonesia karena ada pondok pesantren. Ternyata keluaran pondok pesantren di Ponegoro niku londo nganti judeg. Londo jajah Indonesia di atas 300 tahun. Niku sing paling judeg niku ngadepi di Ponegoro. Walaupun cuma 5 tahun. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, bahkan Belanda punya hutang luar negeri, korban pihak Belanda mencapai 15.000. Sejarah niku. Niku santri kaya ngoten niku. Pendapatipun Diponegoro dipun kiyataken dening almarhum Ki Hajar Dewantara ingkang gadah asma alit Suwardi Suryaningrat. Suwardi Suryaningrat niku dados muridé Kiai Sulaiman Zainuddin wonten ing Kalasan Sleman. Niku santri pondok Suwardi Suryaningrat niku. Punya konsep pendidikan nasional yang bagus. Oleh pemerintah diangkat menjadi bapak pendidikan nasional yang terkenal dengan nama Ki Hajar Dewantara. Iku santri Pak. Iku. Sayangnya sejarah Ki Hajar Dewantara ngaji kitab kuning dari santri, ora tahu diterangno nang sekolahan. Lho nggih mboten Pak iki. Sing diterangno mung Tutwuri Handayani. Ngono ki tok niku. Iku. Ki Hajar Dewantara akhiripun gadah pemanggih ngeten. Pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan pondok pesantren, kata Ki Hajar Dewantara. Kenapa? Karena pendidikan pesantren adalah pendidikan yang lingkungannya serba mendukung keberhasilan pendidikan, kata Ki Hajar Dewantara. Teng bukunipun ngoten niku. Kula menawi jenengan mirsani teng pondok antar kamar saling mendukung. Kamar kono isih ngapalno ahkamu tanwinin wanu nintas kunu indal hija khamsatun tubayyanu. Kamar kono isih ngapalno tib sumasil rahman tafus difdani am tak suadon nin zursari fanlil karom. Kono isih ngapalno al kalamu walahdzul murakkabul mufidu bil wati. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan hanya ada di pesantren. Sik kamar kono sik ngapalno amriti idil fata hasba'tiko tihi tufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi.
Sik kono sik ngapalno maksud subutuha fil ibtida qatil tuzim kahat fiha fidarjiha ma'al kalim. Kapan dhuwur sik ngapalno iklal ro asluhu irai ala wazni if'al luyinatil hamzatu bisal biharkatiha lilaini arikatiha ay tabiatiha bi mujawarati sakin. Akeh sing rapal nggih mboten niku. Mudeng mboten. Pojok kono sik ngapalno Alfiyah Ibnu Malik tafti'al lindrudani tromut bagi fitana wasdat wadakir dalan bagi barang ono jajal niku komplit. Pojok kono isik ngapalno Juhar Maknun balaghah tingkat tinggi wal astufil mukhatabit ta'yinu wattar kulisumu limustabinu. Pojok kono isik ngapalno Sulam Munawarraq logika wa aslihil fasad tapi ta'amuli wa in badihatan fala tubattiri idkila kam muzayyifin saqiha li ajlika wa nifami qabiha la siyama fi asil kuruni lil jahli wal fasadi wal futun. Pojok kono sik ngapalno tajwid tingkat tinggi walaisa fil qur'ani min waqfin wajab wala haramin ghairu ma lahu sabab. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Kamar mburi sik latihan hadroh niku lho. Mudeng. Maca selawat. Isine ngejak mondok niku. Isine ngejak mondok. Selawate selamat sallallahu ala Muhammad. Lagune Didi Kempot. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sareng monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Nabi Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Nabi Allah. Sareng monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yuk ayo mondok yen ora mondok ra ngerti agama. Yuk ayo mondok yen mondok oleh berkah ulama. Nang donya dadi bejo nang akhirat dadi mulya insyaallah. Munggah swarga nang donya dadi bejo nang akhirat dadi mulya insyaallah. Munggah swarga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo istighfar, yen to istighfar rezekine jembar. Ayo istighfar, yen to istighfar usahane lancar. Maisai tambah gangsar akhirate gilar-gilar. Slamet ing padang maksar. Maisai tambah gangsar akhirate gilar-gilar. Slamet ing padang maksar. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat ayo Allah Ta'ala saja. Salawat ayo para malaikat saja. Salawat NKRI harga mati. Salawatan sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati. Salawatan sampai mati. Taubat sebelum mati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi
wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendapatipun Dr. Dawes Deker lan Ki Hajar Dewantara dipun kiyataken dening almarhum Bapak Dr. Sujatmoko, mantan rektor Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa. Satu-satunya orang Indonesia yang jadi rektor PBB. Pak Jatmoko nate ngendika, pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Apa sing modern? Manajemen, tata organisasi. Ono dinilai ngaji tetap pakai metode salafiyah, tidak boleh ditinggal. Pak Kiai dereng wantun mucal ngaos, menawi dereng hadiah Fatihah dateng sing ngarang kitab. Upami Pak Kiai badhe mucal kitab Jurumiyah. Jurumiyah ini kitab sing hebat. Syekh Ahmad Sonhaji niku rampung ngarang kitab Jurumiyah. Kitabe pun beto teng pinggir segara dipun bucal teng segara. Kalih bucal kitab ngendika yen pancen kitab iki arep manfaat, senajan tak guang nang segara, kula balik nang kamarku dhewe. Syekh Sonhaji kondur teng dalem kaget, kitab sing diguang teng segara pon gembletak teng dhuwur meja teng kamar. Kitab diguang balik dhewe, sementara kitab kula jenengan rasa nunggu diguang do ilang karepe dhewe ora tau diwaca kok. Sengane SMS kok nggih mboten karo WA, TikTok nggih mboten. Mudeng mboten badhe. Mboten niku. Kitab diguang balik dhewe Syekh Ahmad As-Sonhaji. Mula pesantren-pesantren se-Indonesia tidak berani meninggalkan kitab Jurumiyah. Ngoten Pak niku. Mbah Yai dereng wantun mucal, menawi dereng hadiah Fatihah dateng sing ngarang kitab. Itu metode salafiyah, tidak boleh ditinggal. Ngoten niku. Pak Yai badhe mucal, tengati pun dipasang anal qori Allahul hadi. Kiai pun masang ngoten supaya tetap tawadhu andap asor. Anal qori Allahul hadi, saya sebatas membacakan Allah lah yang ngasih petunjuk, jangan mentang-mentang sebagai guru merasa ngasih petunjuk. Mboten ngoten, tetap tawadhu. Mergo akhlake guru ajeng temempel teng akhlake murid. Ngoten tawadhu. Aja rumangsa mulang, rumangsa meni pitutur. Sing pitutur Allah. Kita sebatas membacakan saja. Itulah akhlak pesantren. Ngoten niku. Ngoten niku. Mila teng pesantren diajarkan namanipun riyadhah. Allah lak ngendika teng Al-Qur'an. Allah ngendika a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin al-ayah. Kula badhe mendhet yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Terus kiai niku sakderengipun mucal ada proses namanya tazkiyah, yuzakkihim, bersihkan hati. Mila nuwun sewu teng pondok wonten sing tirakat-tirakat, wonten sing ngrawat, wonten poso Daud, kerja bakti dengan kiai. Niku bentuk tazkiyah supaya hati bersih. Kalau tanpa tazkiyah, ilmu enggak bakal bisa masuk ke hati. Ilmu cuma singgah di otak. Mula wong ngaji dongane ya Fatahu ya Alim. Ra pareng dirubah yang Alimu ya Fatahu, ra pareng ya Fatah dhisik. Bersihkan hati. Begitu hati bersih, ilmu masuk ke hati. Ngoten. Yen tanpa riyadhah, tanpa mujahadah, ngilmu ra mlebu nang ati mung nang utek. Ngilmu nek nemu nang utek senengane nggo nguteki kancane. Mudeng mboten Pak niki. Usahakan ilmu kita masuk ke hati. Mulai zaman kula riyen mondok teng Lirboyo, kerep bola-bali kerja bakti roan, kadang-kadang nuwun sewu teng Sabin, dapat jenengane Daud niku nandur teng Sabine Mbah Kiai mlaku 6 kilo ngoten iki lho.
Ngoten niku. Itu bentuk tazkiyah. Simbah Ki Haji Abdul Karim Lirboyo Kediri mondok teng sono Nganjuk pertama setahun dereng diulang ngaji mung dawi guyang jarane Mbah Kiai setahun ora protes. Ini bentuk tazkiyah ngoten niku. Santri nek kurang roan nang nggon kiai ngilmu kurang mlebu nggih mboten niku lho ngoten niku. Tazkiyah itu penting. Kadang-kadang dawi Mbah Kiai rewang-rewang nang dalem biasa kula ngoten niku. Itu bentuk tazkiyah niku. Sunan Geseng niku tazkiyah punjul 3 tahun bertahun-tahun nunggu tekene Sunan Kalijogo. Itu Sunan Geseng menjadi ulama besar. Padahal Sunan Geseng niku lak namung petani tukang deres ngoten niku lho. Menjadi wali niku. Niki. Maka tazkiyah itu penting niku. Mula wau kula matur kadang-kadang wonten poso Senin Kemis, wonten Dawud, wonten Ngrowot. Tapi semua tazkiyah itu, semua riyadhah ini, riyadhah yang paling hebat adalah rajin sholat berjamaah. Itu riyadhah induk dari segala tirakat. Niku. Tirakat yang paling hebat itu sregep jamaah. Ngoten niku. Paling hebat niku. Semua riyadhah stratanya di bawah jamaah. Ngoten. Mila tiyang Kebumen gadah singiran jamaah. Kula nate mireng sapa wonge ora gelem berjamaah monggo kaya wedhus kepencil ana ing sawah macan luwe arep mangan ora wegah macan luwe arep mangan ora wegah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Niku asalipun hadis Pak. Nabi ngendika an-nadziba yaqulul ghanamal qasiyah sak temene macan mangan wedhus kang mental ijen. Wedhus kok ijen, petuk macan langsung dibrakot mergo arane mung kuwi. Wedhus akeh bareng-bareng petuk macan. Macane arep brakot bingung. Yang Islam kok senengane ngincilik dhewek, gampang kena godane setan. Nek kumpul semana kae setan arep nggodha bingung. Pamane setane godha aku tak nggodha sing kudung biru bingung. Wong sing kudung biru mung siji kok kae biru mundur ae. Setane godha aku tak nggodha sing ngantuk. Bingung meneh sing ngantuk ora mung siji kok mboten. Mudeng. Aku tak nggodha sing silah, bingung meneh sing silah mung siji. Kaya ngapa kahanan yen kerep kumpul akeh slamate timbang orane. Leres. Ngoten niku. Sederhana nih petunjuk Nabi. Dinanggung kumpulan para kiai para ulama jenengane Nahdlatul Ulama. Ngoten. Konsensus para ulama dijamin kebenarannya. Kalau konsensus umat Islam tidak dijamin benarnya. Kesepakatan umat Islam ora dijamin benere. Yen kesepakatan para ulama dijamin kebenarannya. Maka hadis la tajtami'u ummati alat dolalah ay la tajtami'u ulama ummati alat dolalah, membuang mudhof sing disebut mudhof ilaih. Sayang jenengan mudhof ya ora ngerti, mudhof ilaih ya ora ngerti, biyen ra mondok nggih mboten niku. Mula mondok ki penting mboten. Mudeng mboten Pak niki. Mboten niku. Ingkang terakhir niki pun sonten Pak Bu nuwun sewu niki wulan Rejeb nggih. Kula pingin ngrawuh sedaya menika pikantuk ganjaran sak kathah-kathahipun. Kula wingi maos kitab dinten Ahad, kula ngaos teng griya tiap Ahad pagi. Kula maos kitab berjudul Ghunyatut Thalibin karya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Di situ Syekh Abdul Qadir memaparkan hadis Nabi. Nabi ngendika, "Man soma salasata ayyamin fi syahril haram al-khamis wal jum'ah was sabta
kataballahu lahu ibadata tis'i mi'ati sanatin. Al hadis fi hunyatit talibin. Nabi ngendika sing sapa wonge ing wulan mulya kaya wulan Rejeb gelem poso 3 dina tertentu dinane Kemis, Jumat, Sabtu. Nabi ngendika Allah ganjar wong kuwi kaya ngibadah 900 tahun. Mila saya sangat menawi jenengan kersa siang nginjangan niku, Kemis nginjangan niku nggih. Nuwun sewu. Kemis kliwon, Jumat manis, Setu pahing. Ageng sanget ganjaranipun. Niki wulan Rejeb, wulan mulya, ngibadah dipun tikelaken ganjaranipun paling sekedhik 7 dosa, kapara 700. Ning nuwun sewu, maksiat ya ditikelno dosane. Jenengan ngaos sepisan Rejeb niki ganjarane kaya ngaji ping 70 mati lahir wingi. Ning nuwun sewu ngapusi bojone sepisan sasi Rejeb. Dosane kaya ngapusi ping 70 ayo. Sing wedok takon, "Nyekel duit ora Pak?" Ning jawab, "Ora, ya ora nyekel wong disak kok nggih mboten lah." Mudeng mboten Mas. Genah mboten niku. Ngapusi bojone sepisan, dosane kaya ngapusi ping 70 Rejeb niku. Mila niki mugi-mugi nginjang niku kemutan jenengan nggih. Upami Kemis nginjang mboten waget, pendakipun mboten asal salebeting wulan Rejeb. Kemis, Jumat, Sabtu. Ngoten niku. Syukur benjang Senin Pak Bu nuwun sewu. Senin nginjang niki ini inti sasi Rejeb. Bulan-bulan mulia itu intinya tanggal 10 Dzulkaidah, intinya tanggal 10 Besar tanggal 11, Suro 11, Rejeb nggih 11. Lho kok ngoten? Kanjeng Nabi lahir berbentuk fisik jasmani kalih 12 mulut malam Senin. Ning Nur Muhammad lahire malam Jumat tanggal 11 Rejeb nginjang Senin niki. Mula saya sangat minjang malam Senin ampun sarigasi nggih. Syukur ngada-ngadaken maos selawat. Niku lahirin Nur Muhammad ben oleh sinari Nur Muhammad ngoten niku. Sing dingendikake nang berjanji wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bittaqaddumi wal awwaliyah al mutanakkili fil ghururil karimati wal jibah. Diwaos al muntakili kenging, diwaos al mutanakili kenging. Ning lebih sastra lebih balik al mutanakili. Kenapa? Kalau al muntakili ki maknane pindah, ning al mutanakili pindah-pindah. Kang mongko Nur Muhammad ora mung pindah, ning pindah-pindah. Iki nek ora ngaji balaghah ora ngerti nggih mboten niku lho. Mboten niku. Al mutanakili mboten niku. Bila minjang malam Senin wage menawi saged ba'dal Isya berjanjenan sak mumpung panjenengan nggih. Syukur perbanyak baca selawat. Niku lahiri Nur Muhammad ben oleh pepadang barokah Nabi. Tesih wonten malih Pak Bu nuwun sewu. Jumat akhir wulan Rejeb niki damel donga mandi sanget. Kula rumiyin pikantuk ijazah sing almarhum Bapak Profesor Ki Haji Anwar Musaddad Garut Jawa Barat. Romo Ki Haji Anwar Musaddad ngendika, ana wektu sing mandi banget kanggo ndonga saben-saben Jumat akhir wulan Rejeb. Luweh mandi tenimbang Jumat liyane. Nuwun sewu jenengan gadah penyuwunan, penjongko, cita-cita, tujuan dereng kasil ampun alit manah. Jumat akhir Rejeb manta aji ndonga disembadani Gusti Allah. Kapan wekdalipun antawisipun khutbah kalih dinten Jum'ah. Menawi jenengan derek Jumatan tengah-tengah khutbah, ingkang khutbah lenggah, ingkang adzan maos selawat, panjenengan ndonga. Ngoten niku. Rama Ki Haji Anwar Musaddad dawuh le ndonga utamane niku ya bisa aja ngarang dhewe lafale. Khusus saka Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Rama Ki Haji Anwar Musaddad dawuh nek iso le maca donga ping 35. Mila
petugas adzan Jumat akhir Rejab niku milai samangke jenengan ngendikani. Sok kowe yen maca selawat tengah-tengah khutbah akhir Jumat akhir Rejab, tolong golekno selawat sing rada dawa. Memberi kesempatan ahli Jumat ben tutuk maos kaping 3 dosa gangsal. Ngoten niku. Mula masjid nggen kula berjan wit jaman Mbah Buyut kula ngantos samangke, termasuk Tebu Ireng, termasuk Pundi Watu Congol nggih kaya ngoten niku. Mila menawi selawate Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, mboten nyandak 3 dosa gangsal. Supados nyandak selawat ingkang panjang badhe kula waos ingkang sto HP monggo saged ngrekam supados dipun contoh muadzin. Siap sampun? HP monggo. Iki selawate niki sing maos sing adzan jenengan mangke ana dongane piyambak mangke. Sampun siap? Siap 86 yo. Sampun. Mudeng mboten. Selawate ngaten. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa an'im wa akrim wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini asrafi ubadik sayyidil arabi wal ajam wal imami toibata wal haram wa mamba'il ilmi wal hikmati wal hikam wa tarjumanil lisani wal qidam abil qasim sayyidina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Sinaosa selawate panjang tidak membatalkan Jumatannya asal mualah bersegera rampung khutbah awal langsung maca selawat, rampung selawat langsung khutbah sani, namanya mualah. Cara bahasane pondok pesantren nuli-nuli, cara Indonesia ini bersegera buruan. Ngoten niku lho, ngoten niku. Lah jenengan sing diwaos monggo dipun rekam nggih. Iki dongane. Bismillahirrahmanirrahim monggo. Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Namung ngoten Pak dongane. Niku diwaca kalih ngangen-angen penyuwune. Nuwun sewu nggenipun maos Ahmadu mboten Ahmadur. Mergo niki ghairu munsharif ora pareng ditanwin. Ahmadu nek Muhammadun munsharif saged ditanwin Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Sayang jenengan munsharif ya ora ngerti, ghairu munsharif ya ora ngerti, biar ora ngaji nang pondok nggih mboten niku. Mudeng mboten Pak. Kula mondok ki penting. Mudeng. Ahmadu Rasulullah Muhammadur. Nuwun sewu ibu-ibu ingkang mboten nderek Jumatan, kula anjuraken kempal Jumat akhir Rejab wanci Jumatan, monggo jenengan kempal wonten griya ingkang caket masjid nggih. Mangke mirengaken khutbah, lajeng tengah-tengah khutbah jenengan ndonga eman-eman banget mboten ndonga niki. Kaupamaya tiang-tiang putri badhe nderek Jumatan nggih kenging. Tiang putri ingkang sampun Jumatan mboten perlu mangsuli salat zuhur, ngoten niku lho. Pun cekap niku. Ahmadu Rasulullah Muhammadur anggenipun maos mboten pareng seru-seru. Ingkang lirih mawon nuwun sewu anggenipun maos mawi celumik-celumik mawon. Ning ora pareng maos celumik-celumik. Mudeng mboten. Nggih maos donga Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasul. Mila Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah niki sae sanget milai samangke asring pun waos yen perlu nggo pujian damel ngemutaken sok diwaca Jumat akhir Rejab. Saged Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Saged damel pujian. Ning binjang menawi Jumat akhir ampun mawi lagu nggih ya. Pemeneh diterbangi. Ingkang terakhir sampun sonten sanget nuwun sewu Pak Yai Abdurrahman
Ingkang terakhir kula kepingin ing rawuh sedaya niki sedaya penyuwune disembadani Gusti Allah. Pak Bu nuwun sewu. Tiang menawi kepingin penyuwune disembadani Allah, syaratnya kudu kangen karo Kanjeng Nabi. Saben dina kudu kangen. Ngertos kangen mboten, Mbak? Nate kangen apa dereng? Kangen Nabi penting. Pak, tiang kangen datang Nabi ada tanda-tandanya. Mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng sholat bengi, sing kangen ya seneng sholat bengi. Tiang ahli sholat dalu sepisan tunggahno derajate dening Gusti, ping kalih diudari ruwete dening Allah. Mulai yen ana wong kepingin munggah derajate kok ora munggah-munggah, rasa kakan sambat karo kanca, ketara ora tau sholat bengi ketemu niku. Duwe keruwetan ora udar-udar, ketara ora tau sholat bengi. Nabi mencintai sholat qobliyah ba'diyah, sing kangen ya seneng qobliyah ba'diyah. Nabi seneng zikir, sing kangen ya seneng zikir. Nabi gemati yang bocah yatim, sing kangen ya gemati yang bocah yatim. Nabi sabar, sing kangen ya sabar. Nabi seneng duha, sing kangen ya seneng duha. Bondo, arto, rezeki, gaji, sertifikasi, tunjangan jabatan, bengkok, honor, penyuluh yang ratau dipagiri nggo salat duha, ora genah tumanjane ra nglumpuk bandane, ra lumintu tekan anak putu. Mula yen ana wong wis nyambut gawe ketekuk-tekuk bondo kok ora nglumpuk-nglumpuk, rasa kakan bekah beku ketara ora tau salat duha ngono iku. Mudeng mboten Mbak niku. Maka mencintai, merindukan Nabi itu penting. Orang yang rindu sama Nabi itu bahasa Arabnya asyikun Nabi. Asyik itu Arab, cara Jawa ini rindu. Nabi punya gelar Al-Mustafa. Maka orang yang merindukan Nabi gelarnya asyikul Mustafa. Grup hadroh sering cerita, ya asyikul Mustafa, hai orang-orang yang merindukan Nabi, absir, bergembiralah, binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah. Syaratnya merindukan Nabi. Sering dikandak karo grup, dikandakno dening grup hadroh. Leng ngandakno nganggo bahasa Arab, nggo lagu, kula saged nirakaken, ya asyikul Mustafa, absir binailil muna, ya asyikul Mustafa, absir binailil muna. Monggo kontrol kotak sus sofa asofa asofa wa toba wafdul hana kontrol kotak sus sofa wa toba wafdul hana ya asyikul Mustafa abshir binailil munad ya asyikul Mustafa abshir binailil munad kontrok kokak sus sofa asofa asofa wa toba wafdul hana kontrok kokak sus sofa wa toba wafdul hana nurul jamali pada min wad'i samsil huda nurul jamali pada min wad'i samsil huda min wad'i samsil huda nurul jamali pada min wad'i samsil huda nurul jamali pada min wad'i samsil huda man fadluhu ammana man fadluhu ammana ammana man fadluhu ammana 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 wa toba
teroko ka'sus sofa wa toba wafdul hana ya asyikal Mustafa abshir binailil muna ya asyikal Mustafa abshir binailil muna qad teroko ka'sus sofa as-sofa as-sofa wa toba wafdul hana qad teroko ka'sus sofa wa toba wafdul hana. Mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi pondok pesantren Darul Ulum tambah ngerembaka nggih. Paring ana manfaat sedayanipun. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi terkarim adimi sultanik wa baghfir lana dzurubana khotoyana kullaha wa dzuruba abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina masyayikhina wa masyayikhi masyin Allah ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al bihadzal ma'had miftahul ulum wa nayasa ma'muran bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuduhat wa kathir arzak wal jamaah wal istiqomah was sikhah wal afiyah wa ala alihi washabihi barik wa sallim. Allahumma ya Allah bihaqqi khatmil Quran nas'aluka ya Allah ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiba wa umran tawilan umran azizan umran mubarakan. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.